yo gini kira ngimbangi halus malah keporo ora mendo malah ndodro ora mari malah dadi kamu piye lah kula nggih namung njaluk niku bocah-bocah ken leren kok Gusti Menggung kabeh wis dadi paugerane wong Islam nggih kabeh bener kapitayan nggih netepi wajib manembah kersane Gusti Allah remo kon leren sing leren kudune dapur kowe lho sampean kok malah nyempalani kula ane ora lho sampean niku wong gedhe kok nganomi wong cilik pati nyai mergo ene sing jalari jane aku ora mau jalari sungguh pradani yang api-api wong ini kok jalari nakal aku wani mangke riyen nggih mangke riyen lho iki padha lanange iki kok diceceki mangke riyen nggih Gusti Menggung sampean niku yen kula rasake ora kena tak ajeni sampean mbok ajeni yo lah ora yo lah lho kene ora sampean iku Temenggung sing kutune kena dienggo contoh tutur ya kena contone pemerintah desa kene Sunan yen ana wong menggok dikandani lho sampean iku Temenggung malah ngatepi sampean lho niku padha lanange Gusti Menggung ondo ranti nggih saka tembung sing pungkasan ngandhake padha lanangi yen ngono kuwi bakal wani marang Sumba